Pandhawa kula dados pasulayan kalian Raden Setyaki, para prajurit dados pasulayan dening Raden Gatotkaca miwah Raden Antasena. Sami mboten kuwagang nandhangi kridanipun. Yen kaya mangkono bubar prajuritku. Inggih, kula nyuwun kula ngaturi kawuningan, kula nyuwun duka sinuwun. Dudu tandinganmu mundur. Yen ora aku sing ngadepi ora ngrampungi gawe kula semanggaken sinuwun. Setyaki Gatotkaca Antasena ora lebur tumpur tanpa dadi kena upase nila saka tak sembah dlamanmu. Ana prajurite Prabu Nila Taksaka sing madul karo panjenengane. Terus Prabu Nila Taksaka ngetoki daya kekuatan jare upas. Upas apa? Ora ngerti, upas kobra, king kobra apa-apa ora ngerti aku. Terus piye? Mak cilik mundur, Kakang Gatotkaca mundur, aku dhewe mundur. Anak Werkudara iso ngrampungi gawe mingkira tak trajange Prabu Nila Taksaka. Iblis lanat kowe. Satria gagah dhuwur sapa kowe? Aku Werkudara. Werkudara. Ora sisih panduluku kowe Kakangne Arjuna. Dasar Pranyata Nila Taksaka. Yo. Njaluk Arjuna ulungna nang tangane Prabu Nila Taksaka bakal tak jaluk lananging jagat lancuring bawana. Yen ora mbok ulungake aja takon dosa bakal tak rantasi nyawamu. Mati tenaku. Bah! Waduh. Bah!
bisa digawe enteng Raden Werkudara. Iki yen aku ora matur ana ngarsaning Kanjeng Rama Begawan Gembung tanpa ora bakal dadi rampunge gawene Raden Nirataksaka. Para wadyabala mundur luwih dhisik tak kanthi lumaku ning negok pertapan Ujung Gripik. Para wadyabala saka Raja Giri Gathok. Aku ora bisa nandingi kridaning Raden Werkudara. Mundur. Kanjeng Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Prabu Nirataksaka wis isa tak undurake Antasena. Ayo le omong nganti kami sosolen. Ayo saking gugupe ora sah gagak nganggo suwe tak sifat mbarap kuntal kabeh sak wadyapalane. Wah iya Karang Rama Werkudara kuwi sekti kalintang jayaning perang. Tinatah mendat jinara menter tinumbak bekung sinuduk prutul butung. Oh ya butung. Terus saiki piye, Pak? Antasena, ana apa? Aja padha mok kendhoni anggonmu cancut tali mondo marang kepara kencengana. Ya. Aku tak sumusul karo marep kakangku karo Cilteng Kresna kakangku. Kepiye prayogane kanggo lelakon kang lagi tumanduk ana ing negara Ngamarta. Aku karo Jlamprong tak nututi lakune Prabakusuma supaya aku ngawat-awati mengko yen ana pepalanging marga kang diambah Prabakusuma aku sing bakal ngrantasi. Ya Pak, nderekake sing ati-ati ya Pak. Ya aja kaya bocah cilik Antasena.
pun sami Bandayuda. Sang Prabu Nilotaksaka miwah Raden Setyaki, Raden Gatotkaca tuwin Raden Antasena. Gelis ingkang amunggel kawi gendya kang winursita. Ingkang mapan wonten ing pertapan ujung gripik nenggih Sang Begawan Gembung tanpa sirah ingkang nampi bisoanipun ingkang putra pun Dewi Nilawati. Candraning Sang Pendhita Begawan Gembung tanpa sirah nganti kaya moncer kawibawane. Yaksa rupa sedeng nalendra. Yaksa lelaku mawal malekang Toto gumelaring pertapan ing ujung gripik ya winastan pertapan Anjang Gripik. Ing ngriku Sang Begawan Gembung tanpa sirah ingkang nedheng anampi sowanipun ingkang putra ingkang mijil setri ingkang peparap Dewi Nilawati. Wonten ing pisuwanan menika Sang Dewi Nilawati dereng amedhar pangandikan dening Sang Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Sigra kenya dangu Sang Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Mengkono to ingkang dereng kawijiling lisan Sang Begawan Gembung tanpa sirah.
sedeng nalendra yaksala laku kamal walenggang kambira maranga angis siung metu Prabowo Yesus apragampa kura mawarian tetya durbala rasa mreconaning lawan ratri rudra om jagat dewa bathara ya jagat pangestungkara ora pangling iki tak jawang kaya swane anakku Yat Majaku kang sulistya ing warni Nilawati kang sowan ana ing ngarsaku Nilawati slamet tekamu Nilawati pangestunipun Kanjeng Rama Begawan anggenipun ingkang putra pun Nilawati marak suwan wonten ing ngarsanipun Kanjeng Rama pinanggih rahayu Kanjeng Rama Begawan yo syukur bagi sewu mboten liwat kula namung ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten ing ngarsa paduka Rama Begawan gembung tanpa sirah yo ndak tampa wis ndak tampa sembahmu pangestunipun Rama Tampanana ya Nilawati ngestaken dawuh sampun kula tampi mugi ndadosna jimat aripe Kanjeng Rama lah kok janur gunung Kadingaren sliramu Nilawati sowan tanpa tinimbalan saka ngarsaning pun Rama Begawan gembung tanpa sirah ndak sawang kok kaya suntrut guayamu kaya gembol rasa kang kepengin mbok aturake marang ngarsaning pun Rama Cahayu Nilawati putraning pun Rama kang sulistya ing warni ana parigawe apa ana atur apa kang bakal mbok aturake ana ngarsane bapakmu ya aku Begawan tanpa gembung tanpa sirah Nilawati kasinggihan Kanjeng Rama Begawan sampun dangu anggen kula ngangen-angen sampun dangu anggen kula menggalihaken babagan punika nanging sadèrèngipun kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama Begawan ora dadi ngopo matura aja kuwatir pun Rama ora bakal paring duka marang sliramu Cahayu waleh-waleh menapa Kanjeng Rama ingkang putra pun Nilawati menika sampun rumagang dewasa kula sampun kepengin ngaraosaken kados pundi raosipun nyanding salah satunggiling priya kula menika sampun rumagang dewasa enggal kepengin palakrami Kanjeng Rama ladalah yo ora lumrah biasane adat sabene kuwi sing wis
duwe kapang rasa tresna kuwi bocah lanang. Kudune kakangmu Sinila Taksaka kae luwih dhisik sing ngaturake bab iki marang arsaning pun Rama. Nanging ora apa-apa Nilawati. Putra wadon kuwi gekantilaning atine wong tuwa luwih-luwih wong tuwa lanang utawa bapakmu kuwi. Banjur yen sira kuwi wis duwe rasa tresna sing dipendhem ora ing jroning atimu kuwi, satriya ngendi, ratu ngendi, yen ratu negarane ngendi, yen satriya kasatriyane ngendi pun Rama bakal saguh nginang gambir suruwe, tegese pun Rama saguh ndodhokake lawange, saguh nglamarake kowe. Cahayu Nilawati. Inggih Kanjeng Rama. Ingkang sampun pirang pinten dalu menika rawuh wonten ing ngimpen kula satriya wau blaka kaliyan ingkang putra pun Nilawati inggih ingkang aran Raden Prabakusuma inggih Bambang Prabakusuma saking kasatriyan Karang Kaendran Kanjeng Rama. Weladalah apa ya kelakon Begawan Gembung tanpa sirah duwe mantu mara besan karo wujuding dewa. Tegesipun menapa dening Kanjeng Rama ngendika ingkang kados mekaten. Tak kandhani ya Nilawati. Karang Kaendran kuwi ora ana liya ya kuwi papan lenggahe Hyang Bathara Indra. Dene saka pangrasaku upama Prabakusuma kuwi temenanan. Prabakusuma kuwi pancen bener-bener teka ana ing impenmu. Pangrasanipun Rama Prabakusuma kuwi isih turasing para dewa. Menawi mekaten kados pundi Kanjeng Rama? Menawi Kanjeng Rama mangestuni ingkang menapa ingkang dados sedya kula badhe ndhawuhaken dening gegantilaning manahipun ingkang putra pun Nilawati, kula tansah ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Nanging menawi Kanjeng Rama awrat anggenipun badhe ndhawuhaken ingkang putra pun Nilawati boten badhe kuciwa, pun Nilawati badhe narimah menapa ingkang dados kersanipun Kanjeng Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Ing wanodya dama ngambararum ngambararum ing kusuma dereng dangu anggenipun Sang Dewi Nilawati pirembagan dening ingkang Rama Penemban Gembung tanpa sirah kasaru rawuhipun ingkang putra Sang Raden Nila Taksaka ingkang dadosaken kagiyating sutaninggalih Sang Rama inggih Sang Begawan Gembung tanpa sirah mangka nampa daswaraning daya Kanjeng Rama kula ingkang sowan Kanjeng Rama. Wisraya Indri
Daksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana lan marayang Latalah durung suwe nggonku nampa ature anakku wadon Sinilawati iki ana swane anakku lanang ratu ing praja Ujung Gribik Nila Taksaka kasinggihan Kanjeng Rama Begawan kula ingkang suwan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sandhap Pepada paduka Kanjeng Rama Begawan ya wis tak tampa rawat pangestunipun Rama Tampanana Nila Taksaka nuwun dawet kula kampi Kanjeng Rama ana apa lakumu gita-gita kaya semu duwe ganjelaning atimu kaya bakal paring ngatur marang ngarsanipun Rama inggih Kanjeng Rama waleh-waleh menapa kula menika badhe gayuh salah sawijining wanudya Kanjeng Rama. Walah dalah la iki. Sing lanang wis nguber wong wedok, sing wedok wis seneng wong lanang. Ah, ya wis ora apa-apa, ora bosok tak tanggapke wayang ya Nila Taksaka. Sing dalang Martinus mesti gayenge ora jamak. Nila Taksaka ora dadi ngopo matur sapa wanudya kang bakal dadi gantilaning atimu sapa wanudya kang bakal mbok dadake calon prameswari ana negara Panjang Gribik inggih Kanjeng Rama nanging sadaringipun menawi kula matur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama menapa kula mboten badhe nampi duka Ora bakal pun Rama paring duka matur bakal Rama saguh nglamarake Nila Taksaka cah bagus. Ingkang sampun dangu cumandhak wonten ing negari Ujung Gribik Kanjeng Rama. Inggih mboten sanes Bathari Sri Kanjeng Rama. Lah talah. Nila Taksaka kawe kejoting atinipun Rama Begawan tanbung tanpa sirah apa wis malik klebratmu apa wis ora eling pamikirmu Nila Taksaka mangerti ya nggih anakku cah bagus Hyang Bathari Sri mono pepundhene wong sak jagat raya saiki negaramu kecondhokan Hyang Bathari Sri pertapan kene melu gemah ripah roh jinawi apa kang tinandur sarwa ngunduh Nila Taksaka yen kowe kena tak elingke aja ya nggih aja apa kaya wis ora ana wanudya liyane sing pantes dadi calon garwamu boten Kanjeng Rama sampun dados gegantilaning manahipun ingkang putra pun Nila Taksaka badhe garwa Hyang Bathari Sri kapalang ana mlumpat karante kula badhe medal Kanjeng Rama aja ya yen kowe kena tak eman aja milih wanita ngendipun Rama malah saguh nglamarake ngrabekke kowe boten Kanjeng Rama dumugining pejahipun ingkang putra Nila Taksaka dumugining puputing jaman menika katresnan kula namung kagem Hyang Bathari Sri. Nila Taksaka wonten dawuh. Kowe aja gawe tukaning pun Rama ya nggih. Kowe kuwi bocah lanang putraning pun Rama sing tak gadah-gadang lestarekake negaramu. Ya negara warising pun Rama. Saiki pun Rama trima dadi pendhita nang kene. Kowe tak lungsuri negara supaya kowe iki dadi pengayom sing becik, dadi ratu sing adil, dadi ratu sing ngerti karo tatanan. Malah saiki kowe arep ndhawuh Bathari Sri kowe wis minger kiblatmu Nila Taksaka. Menawi Kanjeng Rama mboten mangestani menapa ingkang dados sedya kula, mboten menapa.
tegese Kanjeng Rama wis ora nindakake kewajibaning dadi wong tuwa. Aku tak rabi dhewe ya iso Kanjeng Rama. Weh, latal. Atus pundi Kanjeng Rama? Kakang Mas Nilotaksaka sampun minger saking tatanan. Nilawati aja mok pikir kakangmu Nilotaksaka. Ya wis ben sakarepe arep kepiye? Yen wis ora iso nggugu karo kandhane wong tuwa ben sakarepe. Mengko yen ana walate dewaku ikhlas yen gedhe-gedhene Nilotaksaka nampa welaking Jawata. Lajeng kados pundi dhateng ingkang putra Nilawati Kanjeng Rama? Aja kuwatir Nilawati. Tak golekke ana ngendi dununging Raden Prabakusuma. Yen wis kepethuk bakal ndak dhaupake kowe kelawan Raden Prabakusuma ya Nilawati. Aduh Kanjeng Rama, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Ya kewajibaning wong tuwa yen gelem nuruni anak sing gelem gugu karo wong tuwa wis dadi kewajibanku supaya nuruti apa kang dadi karepmu. Nuwun inggih ngestaken dawuh. Yen kaya mangkono Nilawati, ayo melu pun Rama Begawan gembung tanpa sirah. Tak gendong mibering angkasa goleki ana ngendi cumondoke Raden Prabakusuma. Monggo kula dherekaken Kanjeng Rama. Ayo, ojo kuwatir. Tak goleke ana ngendi papane Prabakusuma Nilawati.
kayune Purwasa Jati ora pangling iki wayah ulun Prabu Kusuma kasinggihan pukulun kula ngaturaken sembah pukulun Bathari Istimewa Bathara Sadana iya kaki Prabu Kusuma tak tampa iya kaki Prabu Kusuma tak tampa ana parandene sira merpeki marang ulun duh pukulun kula dipun dawuhi dening pepundhen kula para Pandhawa kinen mbaya kundur paduka pukulun sakloron wonten ing tanah Jawi supados ngayomi dening para kawula tanah Jawi pukulun ya yen pancen mangkono ayo suwang-suwang bali ana ing negara Ngamarta monggo kula dherekaken pukulun jagat pangestu kok durung suwe aku bakal merpeki Hyang Bathari Sri bakal dak garwa mbah ra idep gelem ora gelem kudu dadi garwa aku lah kok iki malah aku kepethuk pawongan sapa kowe aku Prabu Kusuma sira iku sapa aku Prabu Nilataksaka Prabu Kusuma kowe mlebu negaraku tanpa taliwara duwe sedya apa kowe aku nyuwun pangapura Prabu Nilataksaka malah keleresan kula nyuwun Bathari Istimewa Bathara Sadana supados kula baya kundur wonten ing tanah Jawi wonten ing negari Ngamarta sakmenika Hyang Bathari Sri kalian Bathara Sadana sampun kundur wonten negari Ngamarta iblis lanang janjelan suker taning bawana iblis lanang kowe Prabu Kusuma kowe wani gebang karo gantilane atiku kowe wani mboyong bali Bathari Sri karo Bathara Sadana apa wis kira-kira sumuk nyawamu apa wis bosen nyawang glaring jagat esemping rembulan mati den aku mati tak wujud wonten wujudipun satriya dawa wonten ajengan kula sinten Raden iki ana buta wujud pandhita sapa aranmu kula pun begawan tanpa sirah menika pun putra kula Nilawati
Aku Bambang Prabakusuma saka Kayangan Karangkaender. Waduh, Raden, Raden. Raden Prabakusuma ngaturaken sembah. Iki kang aran Nilawati kasinggihan iya tak tampa. Ana apa begawan kembung tanpa sirah goleki marang aku. Paduka kula ingkang kula upadi. Waleh-waleh menapa Raden kula dipun sambati kaliyan putra kula pun Nilawati kepengin dhaup kaliyan paduka Raden Prabakusuma. Amargi pun Nilawati sampun tresna lahir batin tulus ing ati kaliyan paduka Raden Prabakusuma. Yen pancen bener kaya mangkono aku gelem dadi garwane Yayi Nilawati. Menapa lakar kaleresan Raden? Iya, nanging aku njaluk siji panuwunku. Paduka badhe nyuwun menapa badhe kula turuti Raden badhe kula sembadani. Aku nembe wae Pancakara karo kang aran Prabu Nilataksaka. Adalah Nilataksaka menika putra kula Raden. Menika putra pambayun kula. Menika sedyanipun boten kanten-kantenan badhe garwa Dewi Batari Sri. Nanging sampun kula mutaken badal kalian dawuhipun ingkang abdipun gembung tanpa sirah Raden. Yen kaya mangkono aku njaluk pengapesane Nilataksaka poko ikhlas. Monggo kula aturi nyabetke inggih menika wujuding pari gabuk menawi Nilataksaka menika sampun dados wujuding taksaka kula aturi nyabetaken wonten ing sirahipun Nilataksaka. Aku njaluk pamit. Ayo maju Prabakusuma. Wah! Waduh mati aku. Atus pundi Raden, bener apa kang dadi pangandikanmu begawan gembung tanpa sirah? Kowe ikhlas anakmu tekaning pati. Nggih, menika sampun kula ikhlasaken amargi sampun boten kersa ndaraturipun ingkang madipun gembung tanpa sirah. Menawi makaten kula aturi prasetya dhateng janji paduka Raden Prabakusuma. Aja kuwatir ayo tak boyong ana negara Ngamarta Nilawati. Purna katining carita jenang Selawater kali sesonderan apuranta lepat kawula dak sawang Prabakusuma inggih Siwa Kresna Siwa Werkudara kula ingkang sowan
Kepiye Prabu Kusuma apa wis bisa sembodo? Boyong kundur Hyang Bathari Sri pangestunipun Kanjeng Rama Arjuna. Kula sampun pinanggih kalian Hyang Bathari Sri miwah Bathara Sadana ingkang mapan wonten ing tanah Sabrang. Samenika sampun kundur wonten ing negari Ngamarta. Lho, Janaka sembodo tenan to? Pancen bener kowe anak Janaka Turasing Arjuna. Kowe pancen darah para Pandhawa inggih kasihan Kanjeng Rama. Werkudara, Prabu Kusuma anake Janaka. Ayo, Janaka endi-endi ana anake. Bojone ya ting tlecek. Nganti sok jeleh angger lunga ana sing suwita jare anake Janaka. Meri apa piye kowe ora ana sing ngedaki? Ora. Aku teluwe cukup. Walah padha wae. Kae dampyak-dampyak laku ning para perjurite Prabu Nila Taksaka ketoke ora trima. Singkirne. Sinuwun Prabu Nila Taksaka seda merga anake Janaka malah anake sing sembodo nyedani Gustine awak dhewe. Ayo gruduk negara Ngamarta. Ya bolone telu malah wis do minggat dhisik. Ya ora apa-apa. Iki Werkudara. Wah, ora pangling Ditya Kalamar. Ayo. Ora trima Gustiku seda saka anake tangane anake Janaka. Trimamu apa? Utang nyawa saur nyawa nusula. Wah! Do mati siji mergo tanganmu nusula. Gojek, tak nusul dhewe aku. Wah,
golek gawean iki wis jam pira? Wah! Wah! Akeh sing maju sipat barep tiba ndang kamu dhewe-dhewe. suwuke mawon kowe. Arep netes sepira kekuatane para pembalung. Sampeyan ku ya ora ukurane. Perudara, piye? Yang Bathara Risi wis kundura negara Ngamarta, Yang Bathara Sadana wis kundura negara Ngamarta. Muga-muga kanthi kundure Yang Bathara Risi mimah Bathara Sadana bisa ndayani kanggo tumraping keluarga kagung ing Blawong Kulon kene. Mugi-mugi para
masyarakat sami panjang yuswa, sehat, waras, rejeki ingkang agung sarta halal nggih Den. Iya Kakang Semar. Kula cekap semanten dipun lajengaken mangke dalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Saranco.